Mas kon sing ning mburi sapa iki Mas? Ah, engko sampean pangku oleh pupu Mas. Sedeng sak kembaran ngoten lho. Nggih. Sak kembaran. Nah memang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 sudah bisa dibungkus dan ini aman. Yuk Mas, digawa Mas. Ya, sampean bawa. Nah, wah kayak bopong selendang. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Muga-muga engko anu Mas iki pokoke rezekine ngene sampean. Eman-eman iki payu 3 miliar lek ra dikonten ya Mas. Nggih. 3 miliar anak barongan kembarane brengos jenenge waras. Mbok engko ning kono sembarang ganti-ganti apa dijenengne sugih apa dijenengne ngembrane rezeki sing penting hari ini terjadi transaksi besar-besaran 3 miliar. 3 miliar. Ora miliar ya, 3 miliar. Bersama Mas Wildan dari Pare. Mas, kenalno Mas sik Mas. Nama alamatnya Mas. Nami kula Muhammad Wildanul Hakim saking Pare. Heeh. Saking Pare. Nggih. Karo pondok Pare kae Mas. Kalih pondoke niku wingkinge Mas. Burine ya. Nggih, wingkinge pondok. Pare Kediri. Kediri, Jombang. Kediri. Oh, Kediri. Langsung ya. Ini kemarin kan kita unggah di TikTok. Nggih. Brengos payu kembarane karo blantik wedok didol 3 juta. Lah urut menit apa piye to kae? Nggih. Kok ya sampean pas slender wian. Nggih. Maksud pas buka TikTok. Nggih. Iye maksudnya kok ya kok mek sampean tuku ngene. Nggih srek Mas, kapan malih? Srek niku dalam arti kan ro videone kan yo mek gur Sekilas. sekilas ngono lho. Maksudnya piye kok iso Kerandae Mas. Wah, kerandae. Wah, lah iki tuku Kapan keranda. malih barongan 3 juta. 3 juta 3 M. Lah anu kerandahku ndak ajar jenengan. Mboten. Waduh lah. Kalau tak nyetak Ini piyambak kerandahe barongan wae. Jadi keyakinannya piye sampean lek kerandahe barongan? Ya mantep mungkin rezekine. Amin. Amin. Kok muga-muga ning kono ya diupeni penak. Nggih. Ya waras wareg, ya panjang umur, yang penting berenah barokah, Mas. Amin. Terus cara susu-susune siap? Insyaallah ready. Karena templene cek sakmono ayo Mas Rono yo. Iya. Gen roh anu apa? Ini pembukaan roh toh? Pembukaan ya ini. Ada kayak wong walimah ya. Ya. Wah. Yo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack JMF. Kali ini kita berada di kandang kami sendiri dan alhamdulillah di jare konten pas payu ini ya jan rapo enak komentare iku jan ndak top. Tapi ini edukasi karena konten kali ini transaksi besar-besaran dan kersane ngalah yo anake Mbah Buyude, Mbah Canggae. Anake barongan. Karo blantik cilik jenenge Waras. Sing sitoke jenenge Brengos. Enggak Brengos payu dhisik. Waras karo blantik wedok didol, blantik cilik ora ngerti blas. Iki aja ngomong Mas iki lek payune 3 miliar. Ngamuk mendian iki. Tapi kuwi wis mantep tenan Mas. Pun. Mang ya wis diungak. Nggih, sampun. Isi tak gumuni iki lho kan leneng TikTok nika kan anu to. Sak kelebatan nggih, sak kelebatan. Terus yo mosok mek cara anu mek anu kerandah tok kan yo ndak mau mendah. Nggih pripun ya? Pun kadung cocok marang. Kadung cocok. Nggih. Pun dangu ngerantosi sing limpe-limpe ngeten. Berarti nyegat jenengane yo. Nggih. Berarti ana sing nyegat gara-gara semono yo. Nyegat malah 3 miliar to, Geng. Ndak 3 miliar itu dalam arti kita besarkan. Ya aslinya piro Mas? 3 juta. 3 juta. Ayo saiki didelok barange. Mungkin pernah masuk di konten kita waktu karo blantik cilik. Nggih. Lah pas kuwi ngemat nih sampean. Ngemat nih Mas. Oh, berarti pas itu jenengan wis Tapi ini kula ngematne pas sak mantune transaksi kali jenengan. oh bar dadi terus jenengan ngecek Nggih. malahan. Nggih. Lah tak kira lek Mboten. berarti weh kaya ngopo to wedhuse Nggih. priyo tau di konten ngono. Nggih. Kula padosi. Cetuk. Semerep nggih. Terus piye piye? Duh iki kelarangan iki ra ngono jenengan. Mboten. Tapi aneh loh kayak gitu lucu. Kan kita unggah di TikTok karena enak musiknya ya kayak. Kita kok di YouTube nggak wani pada waktu itu. Aneh ini. Kan jenengan ambil jam ya ini apa ya saurunge. Nggih, jam 10-an. Ya jam 10. Jam 10 deal. Ge itu kula muni piye to Mas? Ning pokok dijimuk dhewe lho apa piye to ya?
jenengan tawari. Heeh. Harga sakmono niku diambil sendiri napa Kon ngirim. dikirim nggih. Heeh. Nek dikirim kan jenengan mboten mantun. Heeh. Mantun kula sanjang. Kula tak simendhet mawon Mas Betul. kalian kali silaturahmi teng mriku. Heeh. Terus akhirnya oleh kae. Nggih. Urung dibayar, mergo arepe rene lek bayar tunai. Jam piro Mas ya? Sekitar jam 11. Mboten, Napa nih? Oh, dalune bengine jam 9. enak wong rene. Iya toh, nunggu nih nganti pokoknya teko kene bar magrib Mas. Dek roh ning TikTok informasi itu sebelum magrib bar magrib rene. Hati aku ngono. Lah, iki dibadani 500. Terus jawabane sampean ke kurang badi apa piye Mas cek jaman wi? Mboten, nggih mboten angsal. Jan mboten oleh. Mboten angsal. Ya Allah. Kapan malih? Wah, iki panggah kapan malih iki. Kapan malih anak barongan sak monten. Berarti jan kae jawabane wis ora Mantep, mikir ya. Mboten. Langsung mek mboten. Nggih. Aku ya rada pegel kae ya. Lele belantian malih ora ya, tapi yo apapun itu yang penting kok lek sing nuku ki mantep yakin tentunya wedhuse pun ya perlu butuh itu. Nggih. Wedhuse ya muga-muga apa yang diberikan Mas ke wedhuse pun ya imbang. Memberikan apa yang dia Mas Wildan ini perlakukan pada kambing itu waras ini. Ayo delok wedhuse kene yo. Ayo Mas mlebu kene Mas ya. Nah nek brengos ini wis payu. Ini brengos ini anu Mas sing nuku Kudus Mas, dulure dhewe ning Kudus kono. Nggih. Nah, ini kan mergo payu dhisik 20. Terus kuwi akhirnya blante wedok timbangane ngedot ngono, engko ben kopen nggene wong leneng sing nuku. Lah kok ya tenan. Akhirnya ya iki payune 3 miliar. Wes saiki tamatno Mas. Engko gek ming krondah-krandah tok kuwi marem apa urung kuwi. Saurunge digawa lho, engko lek pemeras do digawa kan ya tak bel sing dikek ngono lho. Mun marem Sampun. Jadi lek dari segi warna kadoan ya Mas ya. Nggih. Jadi cek lengkap iki lek warna. Iya plus deker kabeh pancal. Cuman yang sing saiki iki sing rada beda kan ya kupinge. Nggih. Jelas. Kuping Bodi pasung. pasung kene wis. Iki padahal sak perjel lho. Sak kembar iki. Nggih. Sak apa? Sak babon, sak bapak Mas. Laire gentenan. Wah iki kan urung tak tekoni dhisik kuwi apa dhisik iki urung tak tekoni Mas anu sapa iki sing duwe. Yang jelas iki anu sak kembaran ngoten lho. Nggih. Sak kembaran. Nah memang biyen nggawa niki arep tak gawe iki tok maneh sing duwe enggak oleh. Oleh digawa kabeh arep tak gawa kabeh kuwi. Ya apa saiki secara fisike awak lemu iki ya sampean aja takon ya jelas kuwi iki rada dicing wis susune. Nggih. Tapi muga-muga golek sampean ambil ning kono engko iso nyalip iki. Amin. Nah, sing tuku iki muga-muga ngati-ngati golek disalip kembarane iki awake ngono. Jadi ben berlomba-lomba untuk memberikan yang terbaik. 3 miliar, 3 juta geng. Kok darani tenanan iki. Kalau ini laku 20, ini sudah lunas. Ini sudah lunas ke Kudus. Ngirime akhir bulan iki. Kon, uangnya kan sih tak kon tugas yang Taiwan ngono. Oh, nah aku nugas barang langitmu ya piye le umat ya dadi pegawai kecamatan, kelurahan, barang-barang iso aku nggih. Ngicapne wedhus mendino ya. Apa Mas sing kurang rego sakmono? Mboten enten. Mboten enten. Sesuai kali hargane. Oke, berarti wis anu nggih, apa jenenge Lilo Legowo iki diopeni. Nggih. Salaman sik. Oke, semoga-moga nang jenengan iki engko penak diopeni. Amin. Sugih sehat, sugih waras, sugih umur. Amin. Terus ngrejekeni bernah berkah barokah. Amin. Iki disirsani wong akeh iki sing ndongakne. Muga-muga timbang ndongakne kabeh geng karena engko lek berkembang bernah yo ikut meramaikan dunia peternakan kambing seni. Oke, ngene ya. Oke, saiki metu Mas. Saiki metu terus engko lek cara wis nggawa duit pisan ya bayaran, Mas. Kira bayar apa ditransfer iki kok kira peh bakul koclok lek iki.
Mau transfer apa mau anu Mas Inggo? Langsung cash mawon. Mau cash. Nggih. Sik tak jimukne anune. Notane kan wis tak tulisi. Wes. Marai isuk Mas anu Mas kula dengidul tulis. Tapi aku berharap jane iki mengke pomo gak sida aku cek bathi di. Ya Mas. Lah anu urung rono, urung delok. Iki lek muga-muga aku ndongaku ndak anu Mas aku oleh-oleh rokok aku ngono blantik. Dadi wedhus-wedhusku dhewe tak blantik. Tapi yo anu geng, muga-muga anu. Masih masalah kan mantep. Iki masih tak tulisi. Iki notane di Nggih. tanggal 17 namanya Wildan dari Pare. Ya toh? 3 juta miliar. Ya, niat. Waras anak barongan. Stempel. Ya toh? Niki jenengan simpen apa jenengan beton apa anu lek engko ndak percaya nek enek kokene kan maksudnya kuwi wis percaya Mas. Nggih. Wah dibayar tunai. Iki artone. Nek tinggi nyaur utang iki nggo. Min sewu. Nggih, niki kula tampi, niki jenengan tampi ngeten. Dengan duduhne kamera nika. Amit niki kula hitunge ya Mas. Nggih. Iki amit 1000 lho ya, aja di komen sing kurang tepak. Karena ini transaksi besar eman. Eman lek gak ngekonten ya toh. Hitung bareng-bareng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bener ya? Ya sih, kok iki tak tompo Mas. Muga-muga 3 juta iki engko iso pet ping 100. Amin. Dan muga-muga engko penak dirumati. Amin. Terus sing paling penting neh sing diingi dhewe gak roh, sing dhewe urung kenal. Nggih. Saiki awal perkenalan dan juga muga-muga dadi dulur sak teruse. Amin. Oke, muga-muga engko rezekane niki sampean. Niki kula tampi, niku jenengan simpen. Nggih. Deal nggih berarti? Nggih, deal. Ada yang perlu disampaikan mungkin? Mboten, Bos. Yo kata-kata apa? Cik bujang apa anu Mas sampean? Tasik bujang. Bujang. Pendidikan? Semester 8. Kuliah padha karo aku. Cuman aku wis lulus wis wisuda. Sing wisuda ya bapak-bapakku dhewe. Karena ya aku ora sekolah lho geng aku ki. Ya cara iso nomne aku pengen banget jane sekolah. Saya kira saya sama. Mosok sik ketara nom meneh. Ya, ketika umur 23. Alhamdulillah. Lho asline aku selikur lho ketuaan berarti bisa wangpeh. Nggih, gak bener, gak bener. Aku 23 lho Mas. Lagi. Punjul tapi alah punjul ya ora tek oke. Ya cek ireng rambutnya. Pokoknya ditutupi ngene iki. Asline wantok to Mas tutupin. Mas Wildan dari Pare kula matur sembah nuwun sanget. Intine jenengan pun dolan rene kula matur suwun sanget. Lek enek kurang piye-piyene kula nyuwun ngapunten sak bolong. Nggih, wis tak baleni neh muga-muga apa sing dadi kepinginane sampean nging wedhus sing kerandah barongan jenenge Raro sing penting pokoke oleh kerandah kuwi ya muga-muga cocok karo angen-angene jenengan dan lewat wedhus kuwi iso nambah dulur nambah rezeki lewat lantaran kuwi. Matur Mas nggih, kita akhiri napa ada tambahan? Sampun. Wis geng, diakhiri ngene ndak penak aku lek eneng duwite wae mari duwite sak 2 miliar aku ya sungkan goyan. Oke geng, kita akhiri dulu temanya ya kuwi mang anak barongan yang kita ambil beberapa waktu yang lalu. Dan usianya kuwi anu Mas. 3 siji loro 3 4. 34 dino. Nggih. 1 bulan 4 hari. Meh selapan lek cara hitungane wong biyen. Sak bulan muncul 4 hari. Bila satu kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya kami mohon maaf, tapi tentunya wes sembuh iki mengke sing penting muga-muga bisa bermanfaat dan bisa memotivasi panjenengan semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo berat SLYP Polres kilo. SLB. SL. Wo SLYP berar. Oh, alah. Apel kualitas yo promosi aku iki ya. Tak lebokne kene. Wis dadi juragan beras barang iki. Amin. Amin.
Piye carane lek ngleboni iki? Piye? Ya iki mungkin bisa bermanfaat iki. Hmm. Ini bisa bermanfaat iki. Langkah yang pertama adalah ambil talinya. Ambil yo Mas, talinya sing di sembarang. Iki tilase wedhus geng-geng nih. Bang milih. Nah, iki. Sudah ditentukan pilihan tambangnya. Ini tambangnya gandeng lerak-leru iki. Ganden. Carane ngene. Karena lek ci umur 34 kan ndak mungkin Mas gulune. Tak cilik nih. Iku gulune wonge lho. Lah iki lune wonge iki ya wene. Pokoke ra nggih gandul. Dicilikne. Iya carane lek ge tambang iku wis tau tak ge konten. Tau ndelok ora, Mas? Carane ge tambang iku. Nah, iki ben dicekel Mas Amit ya, Mas. Cemplene iki. Tak tokne kok kedukan iki. Ele ras waras. Iki yang Kediri kono ya, aja rewel ning kono. Penakno juragamu, kowe arepe dipenakne ning kono. Dukne dulu. Iki Mas biar sendiri di sini, nanti akhir bulan kita kirim. Nah, caranya ini. Iya. Kita masukkan kaki belakang dulu. Ini kita pegang masuk ke sini. Lalu seperti ngadahne gini. Nah, blak. Lalu kita kunci di sini. Aja-aja ya, Di. Iki rada rawan nih kene YouTube iki. Ya, ben gulu kok kono. Gen gulune gen ro gen ketara rane samar-samar kan kena diterok. Nih, mbok menawa bisa bermanfaat. Iki nguncunge pas gulu kene. Nek kene dicekel ra nekek, tapi nek sing kene sing dicekel nekek. Nekek. Iki dikuncungne Mas kene. Ya toh. Lah iki duwe longgaran set. Kali ini. Kemudian tukang dandan punggang-punggang, tali-tali pramuka barang ki Apal. apa? Wah. Ini set ini. Set. Set. Iki kan cikendung. Oh. Lah iki mau kending nih ditahan engko. Lah iki dibalek ning ngene, iki ngunci ben ora kendung. Ini. Taline. Taline. Mbak. Kita pisan kas oleh ngisore kene. Set. Wis. Pramuka lho riyen. Lah iki gen ra krencal-krencal. Halo. Iki di enakne. Talene ne. Sini yo, kene digendoni ne. Set. Lah dhuwure genten oleh ngisore. Iki jenenge tali patok lek ning pramuka mbiyen. Itu ditarik ngene kan wis dadi lho. Nah. Prok prok prok. Kunci ngene ben ora cepot. Ya ta? Iki ngene. Set. Tali ngene. Yes. Balekne pisan kas. Oke. Set. Wah. Sudah bisa dibungkus. Sudah bisa dibungkus dan ini aman. Ya Mas, digawa Mas. Ya, sampean bawa. Nah, wah kaya bopong selendang. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Wis muga-muga engko anu Mas iki pokoke rezekine ngene sampean. Dan kok kan ya wis terus dalane rene. Ya wis terus panggone kene. Yo rene ijo mek pas dimu iki lek liwat sampean mampir. Sak wayah-wayah iki kan saiki dadi dulur. Pas ditukone dulur-dulur. Tapi lantaran wedhus saiki nambah dulur, lantaran wedhus nambah kanca. Ya toh? Yo, Mas piye iki lek anu dipaku apa dilek ngisor? Kalau adat. Oh, dilek ngisor. Dilek ngisor. Lek ora pengen kanginan ya dipangku Mas janen mon. Pangku aman. Jan mon. Mas kon sing ning mburi sapa iki Mas? Ah, engko sampean pangku oleh pupu Mas. Sedeng kono di karo. Wah.
yuk dan yuk. Hello. Hah. Lupa pakai helm. Yo yo nyewu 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 di adinya. Ah. Nyewu nyewu nyewu. Yo nyewu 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 3 miliar, Dik. 3 miliar deh, Mas. 3 miliar. Masih. Pare Mas Wildan dari Pare Kediri. Ketan mengulon Mas iki. Ngrono Pak It. Pare. Mas ngati-ngati, mobil selamat di video. Kucing rezekane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Yes, terkirim, kok terkirim, terambil. Terambil. Oh. Pindah kandang. Pindah kandang, ngomongin kandang. Jangan lupa yang belum punya kandang, disetkan di Adi Jaya Production, melayani segala tipe harga. Mulai dari 1 juta full set bisa 1.500.000, 1.900.000, 2,5. Intinya wis mulai dari harga terendah sampai terbawah sesuai dengan harga, dimaksimalkan oleh penggarapan. Ya toh? Ya, Dipuaskan oleh pembelinya. Nah. Pembeline marem, bakule yo marem. puas. Lek bakule puas, pembeline kudu marem. Marem. Nomornya berapa? 085 Hmm? 859 807 431. Masih bersama Adi Jaya Production. Kalau spek seperti ini 1.900.000 ya. Ya, Kalau spek seperti ini 1.900.000. full kokoh banget, rosone ra umum iki. Jan roso kombinasinya wis keren, ditampilkan di wis intine wis kuat tahan lama. Kayu-kayune kaya ngene iki, tandur-tandur ini. Wis muga-muga impian Anda segera terwujud bersama Adi Jaya Production, pengrajin kandang dari segala usia. Ya. Leru, Ya bener loh. yo oleh segala harga. Terus harga segala Segala usia. ya. Oh, komplit. Ya Pak oleh. Ya. Pensiunan Oleh. yang mau remaja pengen merintis usaha, tentunya kandang sak wedhuse sak ilmune ya iso. Oke. Yo ora minteri maksudnya gue teko-teko juga bisa. Belajar bareng lah. Terus ndak roh jawane ingin mendirikan peternakan, kami siap mendampingi, melayani. Nah. Idine ora marahi, Ya. tapi apa yang kita sudah lakukan ditularne. Untuk bagaimana nih piye. Kandang, wedhus, barang kalah tentang dunia peternakan insya Allah. Tapi pokoknya yang kita lakukan nanti ya kita bisa bantu apa yang nanti yang perlu disiapkan. Wis ngono ya. Oke. Wis penutupan wis mangga. Wes. Oke.